Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak kelas 10 SMA Negeri 1 Kampa menika pelajaranipun basa Jawa. Dados sing mangke monggo anak-anak ing pelajaran dinten samangke ingkang kita bahas, ingkang kita unceki menika mboten wonten malih kajawi hamung tembang maca pat. Tembang maca pat menika wonten 11 jenisipun, inggih awit saking Mas Kumambang ngantos dumugi wonten ing tembang pucung. Ngoten nggih. Nah, tembang maca pat menika wonten filosofi. Juga ada filosofinipun. Jadi kehidupan dari manusia yang berada hidup di dunia ini, filosofinya tembang mocopat itu dari Mas Kumambang sampai tembang pucung. Mas Kumambang artinya orang itu masih kumambang, masih dalam kandutan sang ibu, dan sampai yang ke-11 itu tadi yaitu pucung. Pucung itu yang dimaksud yaitu dipocongi. Jadi orang hidup itu pasti akhirnya akan menemui ajal atau meninggal dunia. Maka dari itu di sini disebut dari tembang mocopat pucung. Nah, contoh tembang mocopat pucung di hari ini wonten ing kalenggan dinten samangke pelajaran tembang mocopat menika kula Pak Yas ya, Pak Guru Basa Jawa badhe tetembangan menika pucung. Nggih monggo dipun midhangetaken nggih. Ngilmu iku kelakone kanthi laku. Monggo dipirengne nggih. Lekase lawan tegese kas nyantosani setya puja pangegese tur Anak-anak pelajaran basa Jawa, bahasa Jawa mengenai